balik mana nang channel YouTubeku Aski Tembet. Nah, neng kesempatan video iki aku bakal record koncoku dhewe. Nah, nggih apa herone langsung ae iki GG. Oke, langsung ae ning videone. Nah, iki herone yaiku Harley coy, mantap jiwa bosku. Nah, dek iki jenenge Evo Spaido anjing. Wah, langsung golek yo wonge oke. Nek ngejak mabar ngejak apa? Budalkan. Oke, nah iki aku pas gawe grill. Nah, tangi, kayaknya sih gelem tang. Yo wis aku ae sing tangi. Oke, nah, dek len tengah. Nggih retribution langsung tuku jungle level 1 kaitan. Nah, DE ning tengah mbek Cecilion, offlaner Leomord. Aku bagian tank Joko Moskop. Nah, iki DE maksudnya apa iku jenenge? Wah, sih. Kuprane ngageti coy. Nah, iki detekan wisan kaitan. Dadi DE ro. Oke, nggih manfaatnya skill siji ini kan nggih nyuncalni kartu iku lah kayak clear minion. Dhewe gak maksa maju. Nah, ngono iki carane oke. Lek dhewe kaitan-kaitan iku tengah dipres santai sih musuh ben clear minion sih baru dhewe. Oke, nah iki langsung dhewe jopo apa iki jenenge? Nyawa lah. Cukup nyawa. Oke, mantep. Langsung cukup buff biru pangga. Oh, dhewe nggih mana regen. Manane ben gak glis entek. Nah, iya ya paham. Oke, mek siji tok gak salah. Nah, wis oke, mantap sentuh buff. Iki ning ndi? Oh, iki ning dhuwur, njukuk klomang paling gak salah. Nah, ning dhuwur njukuk klomang dan wakmu ro dhewe delokon. Wah, gege wong iki coy. Gak mati blas lho. Ya apa iki? Bah, apa gak wis mantep jempol loro kanggo awakmu coy. Nah, santai lah iki gurung sampai ribuan match, gurung sampai cek titik lah, cek. Biar satusan gak salah paling. Iki tapi dhek wis iso ngendhalekne, wis iso manfaatne skill-skille Harley iki. Nah, oke. Tak iso tak apa jenenge simpulne dhek iku roaming gawe skill loro. Nah, kenapa nggak skill loro ben cepet roamingnya dhuwur ning isor. Nah, moro-moro dhek ning isor wisan. Nah, oke. Mantap. Dadi awak mulai sing user Harley aro lah piye carane nggih Harley oke. Nah, dhek iku manfaatnya skill loro ki roaming. Nah, pas war iki apike dhek. Positioning apik. Nah, skill iku mesti skill delay gak langsung maju ngekill gak. Dadi dhek iku ngenteni cooldown-e ben cooldown skill-e kabeh ku skill 1 loro telu iku ben gak ben enek sik gak cooldown. Nah, dhek langsung maju kombinasi skill loro ulti skill 1. Dadi akmu kudu iso ngarani kartune skill 1 iku mau. Oke. Iku sih tips we. Nah, merkane apa skill telu niku nge-slow musuh. Nah, iku manfaatnya skill 1 ne. Kenekno kabeh damage-e tambah-tambah iku. Mantap jiwa. Nah, first blood coy, mantap MM. Nah, dek iku enek jungle panggah jupuk jungle kayak stack lah. Nyetak jungle nah ben tambah sakit. Oke, level 5. Ning isor maneh. Nah, sik delok niki sik. Kita iki ngekill. Wah, skill loro ulti skill 1 tewas iku tinggal ngale. Mantap coy, canggih korban. Nah, iki. Oh, gak iso iki paling gak salah. Ada. Oh, Kupra. Langsung skill 1 kabur, kepirit-pirit iku pulang. Leh. Yo, gocek-gocek coy. Mase. Nah, skill loro niki iso ke nipu-nipu lah sawangane nu. Karena iku apa jenenge? Ada. Mantap. Oke. Ngkill lho. Dek oke. Dek iku cukup buff sik ben tambah sakit. Nah, iku mang lek tigril lah iso nyiduk apa kena nyiduk X-bronge. Nah, enek Cecilion di kill Cecilion. Nah, iki dek iku tambah ngebuff alasane aku ro. Mergo damage iki cek gurung terlalu sakit tadi gak popo lah. Berarti iso mengalihkan mengalihkan musuhe. Dadi dhek buff aman
gak popo korban, oke? Iku lah tugas tengah, oke? Rela berkorban. Asik. Oke sih, sabar DE ini tengah gak salah. Sabar. Oke. Oh, jungle maneh. Oh, jungle level telu, oke? Jungle level telu sing apa iku sing ungu iku dadi retribusine melok ungu sing magic iku lah. Nah, sabar. Oke, DE nguasin isor gak salah. Apa jenenge melo clear isor gak salah bantu isor rame. Nah, DE kate ngulti dah nek kufra pasan. Nah, sabar. Oke, DE ngalih santai. Nah, oke sik sabar. Nah, oke nek cange enek X-Brong ning isor. Nah, iki gak salah aku mati. Wah, murku ada kena stun iku. Nah, mati kok tewas iku Kupra iku tewas. Nah, oke, nice. coy, mantap. Oke, iki dirusuh cange, kena cange. Nah, oke kena X-Brong barang. Oh, dek iki ngewangi ngewangi bertahan ning isor. Mergo sekarat. Nah, sekarat balik. Nah, iki dek gak kuat gak salah iki. Iya, gak kuat wis mundur ae berarti oke. Ngeden-ngedeni oke. Nah, dek balik ning tengah maneh, clear minion maneh, jungle ngono kuwi lah. Harley, mek golek stack oke. Nah, ngurusi turtle iki dek. Turtle macam-macam X-Brong iki no. Si santai buff biru ono sik sabar. Nah, dhek ngebuff sik gak salah. Ngebuff sik baru war. Nah, tengah rame. Oke, sik oke ngebuff dadi wis. Oke, saate war iki paling. Nah, enek anu. Oke sik langsung iki paling gak salah. Trot. Sikil sijine don. Wayahe korban Claude. Mantap jiwa bosku. Aduh, iki sapa nih? Kupra kalau oke, mantap kena sampah coy, kena sampah aku iku. Sampah digeril. Santai langsung turtle. Nah, oke mantap. Nah, isore ono X-Brong. Oke sik sabar. Nah, X-Brong korban iki. Sik delok-deloken oke. Sik sabar. Cret. Keliru deh. X-Brong cepet yo flickere. Nah, mati bos. Mati boy iki. Deloken dhewe. Nice. Oke, ndek immortal pecah. Lah, mati pisan iki. Aduh. Oke, X-Brong mati. Mantep coy. Nah, ora dhewe wakmu piye mainnya? Langsung ae maper BDE. Oke, goleki ning pertemanan. Nah, korban pisan iki. Nah, ora dhewe. Oke coy. Nah, mega kill Indopret jos. Mantap jiwa. Nah, DE jungle langsung ge sepatu penetration. Nah, iki ketoke glowing bone. Langsung ge glowing bone DE mekane enek efek genine kuwi. Nah, untuk tower tengah oke, objektif gaming. Nah, X-Brong dev gak nutut. Nah, iki enek sapa iki? Sabar. Oh, dhek ngebuffne paling gak salah. Nginteni ngebuffne paling. Sabar nek ketara rame iki tengah. Nah, sabar iki Cecilion nganu ngedev. Nah, oke santai oke cangis ultine metu. Nah. Sabar. Nah, berarti ngebuff sih oke. Sabar. Oke, mantap. Ayo tengah yuk. Aduh, mati Cecilion mati. Nah, sabar iki. Ayo sapa iki kate diciduk iki. Nah. Aduh, keliru iki paling. Kayak nge-lag iki paling gak salah ya. Nge-lag ketara mendek meneng dhisik. Oke, sekarat. Nice untuk Cecil. Untuk Lolita. Nah, iki mati coy. Claude. Nah, dhek mundur iki tugasku ngalihne perjalanan. Aduh delok-deloken map iku. Nah, aku dioper Claude terus ya. Mati. Nah, iki nyong mampake. Nah, oke. Jos, mantap. Wis GG coy. Nah, iki tingkil canggih. Canggih langsung guys sprint esok-esokan. Canggih iki. Ulti opo ulti angin nah. Nyanmar iki wis canggih nih wis. Oke, untuk nyawa meneh. Gorong tumun aku recall hari iki. Jos tenan wis. Asli mantap jiwa.
Nah, sik sabar dek iki ngenteni nunggu momen. Nah, iki karo dhewe iki. Korban neh iki korban niku mantap. Gorong ultine gorong metu korban neh mbek sikil siji basic attack wes. GG coy. Ki jek eneng anu Claude wis di nerf entek-entekan lho. Sik sabar. Nah, dek ndelik oh keruan. Oke, kena Lolita cicil. Nah, oke. Mungkin iki pemikiranku mungkin dek iku kate nganu apa jenenge kate kill kate nyidu canggih tapi keliru anu sesi Leon neh bleh. Lolita nah killing spring oke aku dipatenin mbek canggih. Nah sekarang gak pulang lho arek iki ha pangga janggal gak nih wes iso ngisi nyawa coy tanpa rekol gak salah iki ndak GG asli wes santai level rola susan padha mbek nah oke mantap jiwa oke kebek coy kebek bah sakti sik sabar nah dek ngenteni be lek rene nah sik sabar nah oke dinteni kak lah iku dhuwur rame ketoke ya terus santai glowing one wis dadi coy iki gak salah OTW opo iki enek cooldown enek iku nah ketoke lightning truncheon paling iki ketoke nah aku gak aro iteme Harley piye ya lek Valir lek Luoyi iku roh aku oke sih sabar nah enek X-Brong nah iki kate nyiduk Claudena oke Claudene oke nambah balikne oke mantep boy nah Claude sosokan aduh dulu kena iki kate nganu X-Brong paling kena korban pisan iki coy korban monster kill oke mantep jiwa oke gocek coy nah aku tuh pinter ngarang-ngarane skill kudu pinter gawe skill lorone lho ya iki skill ngarane skill sijine barang nah oke korban pisan iki korban sekarat boy gak perlu terlalu nafsu iki oke nah jungle sik ngisi nyawa oke iku wis hal sekecil iku kudu dilakoni ya oke bagi sing pengen belajar relay ngono oke yo awal-awal mati lah pangkan tapi kita loon gameplay ini mantap jiwa coy dek gak recall mek ngandalne jungle iku bae ngisi nyawa ki nambah nyawane nah sik santai oke mantap nah canggih marani sok-sokan iki tewas lho ambok nah oke mantap gak mati boy nah dek wis kill piro 604 asis 4 kill 6 mati nih 0 coy mantep jiwa bosku sik sabar nah dek jungle ne oke gak pulang lho gak recall belas nyawoni kebene mantep jos wis auto MVP iki nah oke berarti bener lightning truncheon oleh oke santai nah tewas iku sapa Claude tewas canggih sok-sokan iki oke canggih ini iso kabur nah canggih ulti minion clear minion nah iki dek sik sabar rame dhuwur sik sabar nah cooldowne skill cek cooldown nah sik cret oke mantep boy oke mati nice oke canggih ini pisan korban pisan iki kok iso oke jungle ne mbek golek stack jungle oke mantap duh sok-sokan canggih iki ayo ndang sing inteni cooldown sik cret tewas papaan ini bos nah oke mantep nyawane kebene oke clear minion wis mati minione nah dero jungle musuh goreng jopo ambil boy kesempatan nah kamu tuh rani sing cilik to oke lightning truncheon oke cukup buffne mbek golek stack jungle sampai level 15 stack jungle sampai untuk 15 nah sih nice oke intani momen sih iki paling gak salah lapar ya menengah iki ya apa cek ngelokne musuhe biasane ngono gol ato musuh dilokne nah lho Claude lah kok marani anjir oke Lolita tewas bos mantep sik sabar gak tewas
Oh, tewas. Nah, iki ngep apa jenenge lot. Nah, oke Killing Spring Cloud kuku. Nah, sampai santai-santai. Niki aku digeng mati. Nah, iki ngalekne perhatian apa jenenge? Oke, korban coy iki, korban nice, mati. Nah, oke, mantap. Tank tank mbek Cloud tank bisa Cecilia niku mah ngalekne perhatian ben apa jenenge Moskop mbek Arlene apa iku ngelot. Nah, oke mantep mega kill coy. Nah, iku lah tugase tank ngono kuwi lah iki AG damage ning kitok tadi gak kuat digeng pun mati. Oh, legendary coy ro dhewe bah. Cet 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 cet. Mate tewas. Nah, iki gak pulang lho, pulang mati le. Kok. Nah, nggih Holy Crystal deh iki oke. 907 cuk. Bah iki mati pisan Claude tewas anjay 10 bos 10.07 Mbah mantep mantep sik santai aduh Cloud iki Kupra gak pulang lo mati lo ya ampun Mbah mantap jiwa coy dan akhirnya menang jos wis oke. Nah iku mang gameplay nih Harley teko koncoku nah mantep jiwa MVP. Oke, ojo lali subscribe, like, comment, and share. Oke, wis cukup sakmene videone gameplay Harley record ngene kanca dhewe. Nah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next video. Bye bye.